Assalamualaikum, hai guys. Jangan lupa nonton video aku ya. Jangan lupa subscribe dan tombol loncengnya. Jangan lupa ditekan ya. Harus ditekan. Lah yo mbok getingi kan tetep duwe keyakinan nek kiai dongane. Dari sisi itu kan bagus. Nyatane ra moro Gunung Kawi kan ya lumayan dari sisi. Ora moro Gunung Joko Samudra, ora Lawu, ora kan ya. Tapi mbok imani mangkel lho. Mergo mentaklek hormati kiai ya, Mbak. Nasibe dekne ya mau nak dadi yo. Wah, berarti kiai murid hebat tenan, sebut brioke ngono-ngono. Baleng ra dadi. Ah, brioke tok gitu. Mangkel. Tapi jarimu nih dinyara Allah, DP kan. Nah aku mau Mas Nus, ono tamu-tamu rai-rai ngono semua. Tapi kan aku ulama, uripku aman, maksudnya orang tuh rezeki ngono aman. Bedane ulama mbek ora kan iku. Kiai latihan gak ngobek ya takobal wong. Ulama aku beter. Ulama aku masih urip dhuwur gunung, Mas. Iku pangeran tetep jatah rezekine keramat. Terus beda pangeran perlakuan ulama itu beda. Aku luwih sinis dibangi kita tuh dicukupi pangeran. Wong nek trimo ngene. Ada kiai kok kowe sinis takobal wa minam. Ayo berarti mati pada gelap mau metuki tamu kecuali waktu sholat. Wah wis tamu ya wantri. Padahal metu ini pedak lewat tapi boro. Sholat. Ya ora ono sing tersinggung. Tapi kiai wis ramah wis ngrasuwan akeh ya akeh. Dal seru amah ana tamu matur nuwun rawuh matur nuwun. Tetep ae ra kramat wis ra bakat. Tapi kok berarti mati pada gelap tuamu. Kau ono sing wani sowan. Dadi salaman ya pedak sama. Ayo ketemu ambek liwat. Ya tapi yang mantri wis wong keramat. Ya kan niru iku wis ra kelas. Temen ngani ngoyo. Kowe jajal ngono ya tak obal apa. Iya ada ngopi ya mafia ta. Ya mlaris kowe to ha muni barang sejenis iku. Ngobiak kowe wae. Dalile pangeran rezekine jembar. Sing wali ya kawulane Allah, sing ora wali ya kawulane Allah. Kabeh entuk rezeki. Ya kabeh berhak disepuro, meskipun salah ya berhak disepuro. Semua ati gede. Kula barang ora. Ati gede, semua macam-macam. Ngene nek dibatasi pangeran ya tersinggung. Mergo rahmate kok di ngene iki dukun yo ora kabeh ora ben kok nang rame-rame. Lho wae pilkades niku kiye akeh lho Mas rezeki kiye. Ya aku tok sing rapati entuk Mas. Masalah kan gak. Tapi nek koyo mudik-mudik ku akeh niku wae pilkades. Wah, akeh. Panen ya. Panen. Terus saiki ra usah mau medhit Mas. Isin Mas salam templek 100 200 ning gone kiai dukun isin. Gak usah men iki. Gak usah. Ora ayo. Saiki gak ora medhit ayo. Nggih. Gak usah. Ajare Mbah Mun niku dhewe Mbah Mun wong dhisik iku mbok saking medhite mbok ora roh duwe. Pancen Mbah Mun tau cerita, sing semaan iku bapakmu, sing ngaji aku. MC-ne Mas Taifur, Pak Taifur Lasem. Ku salam templek wong telu mesti kumpul lho nyewa mobil ora cukup. Iku mbok saking medhite wong, mbok saking dhuwit iku aji. Jadi salam template bapak kan sing semaan bapak, sing mau itu Hasanah, Mbak Mun, sing MC Pak Dite. Dulu iku dikumpul loh, Mbak. Iku gue nyewa mobil. Saiki ora Mas. Toha pidato, jatah wong sitok gue nyewa mobil susuk-susuk. Yang mobilnya diseleno kaji gratis. Ngajak mukibin ya. Salam template ijek ko panitia, ijek ko non panitia. Wah, luar biasa. Udah sih harus kita lu salam template di detekno sitok. Cara cukup. Wis cerita aku, Bang. Tapi Bang mun wong saleh aja tahun gue saking medite, wong mbok saking ra roh duit. Mesti dunya ku masyaallah kiai mbek dukun mbek ngobjek politik. Wah, rezekine masyaallah. Melimpah. Padahal ono pilkades, pilkada, DPR, akeh lah. Wes luar biasa. Buka pabrik ya kiai, buka pom yo kiai, semua sekolah lulusan yo kiai. Wah, nak ngobek guys.
Tapi aja ulama aja sing ngono niku aja ulama aja sak ulama ben sinau. Ben ma'awah wa billah sing ngene-ngene iki wis ben rame-rame apa. Rame-rame apa dunya. Ulama aja lagi maksud sakit. Sakit ilmu lho. Mergo ulama sing dikitakno pangeran balwa ayatum bayinatun fi suduril ladina utul ilm. Quran itu maknanya ya jelas, tapi tidak sejelas apa yang di hatinya para ulama. Jadi maksudnya maknanya Quran banget jelasnya di hatinya para ulama. Kayak mau tak terang nomo. Aku tak titeni. Angger sifatnya Allah, mesti Allah nggawe redaksi tanpa taklek. Tanpa hubungannya mek menu. Jajal kayak ayat kursi lah paling masyhur. Kita contoh ayat liya ora paham. Sing terkenal ya ayat kursi. Iku kan gak ono kamu, dia, mereka enggak ada, langsung Allahu la ilaha illallah. Cek amantum, cek ora amantum, cek percaya ora percaya pokoke hakikate ya Allahu la ilaha illallah wal hayyul qayyum. Tapi nak hukum sosial Allah ngeper. Misalnya wa ashiruhunna bil ma'ruf, kena di bojo kancane sing apik. Tapi siap-siap kecewa lho, fa in karihtumuhunna fasa. Jadi pangeran wis ngerti, wis nemen pirsane. Wong bojo kok mbok sayang, ora kok terus selesai. Tetep kowe kudu siap kecewa. Rabi kurang pegatan, pas akad wis diomongno at-talaqu marratan fa imsakum bi ma'ruf. Dadi rabi ku nak ngakatno iku wis cangkem elek asline. Lah wong isih akatan kok jong kowe tak rabekno ya nak tepak ya terus, nak tepak ya pegatan. Uzawi juga alama amaraka wa bi min imsakin bi ma'ruf au tasrih. Jajal terjemah. Jong kowe tak rabekno, pilihane mau loro, nak tepak ya terus, nak ora tepak ya pegatan. Lho ngene kowe yang muni kobil tuh. Oke ngono lah. Oke ngono lah. Mulane Mbah Mun ora kersa nambahi au tasrihim pisan. Nen jawe Mbah Mun urung-urung kok wis bakas pegatan. Mulane anggere Mbah Mun ngakatno kan uzawi juga alama amaraka wa imsakim bi ma'ruf wa khifdi opo terus pokoke ora ono au tasrihim pisan. Mergo urung-urung kok bakas pegatan. Tapi pangeran angger bakas sosial itu mesti ngono ngepek. Ya pancen wong iku ora mesti ngepek. Jajal contoh ayat sosial ya. Misalnya kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqq wa inna fariqam minal mu'minina lakarihun. Sahabat itu yo gayane mat nurut mbek kowe. Asline yo rada gremeng. Tapi gremenge sahabat itu apik, Mas. Lah orang gremeng piye wayahe lagi seneng kumpul anak bojo Nabi majibno perang ning Badar. Perang sing mesti kalah. Wong gak imbang. Wah akhirnya usul ya Rasulullah ini perang apa setor nyawa? Mergo ora imbang. Mbok Nabi jawab niki perang apa setor nyawa? Ning dinggon perang 50-50. Mungkin mboten imbang jenengan terusno. Perang apa setor nyawa? Terus Nabi nak cara kira masuk akal, isla akhrujanna wala waqtin kok aku tak perang dhewe. Ora iso Nabi, kula ora rido nek jenengan perang dhewean. Tetep kula melok. Jadi akhirnya melok, abe gremeng. Iku hebatnya sahabat. Jadi pas gremeng wae tetep loyal. Pas gremeng wae loyal. Mulane ashabu Rasulillah, mulane ora ana kurun apik koyo kurune. Gremeng wae loyal. Pomene nek pas gak gremeng. Wa inna fariqam minal mu'minina. Terus dawuhe pangeran yujadiluna ka fil haqqi ba'da ma tabayyan. Ya bantah be Nabi, tapi bantah seneng. Nabi niki perang napa setor nyawa jawab. Perang, Cung. Tapi buatan imbang jenenge ra perang setor nyawa. Terus dari Nabi aku ora setuju, aku tak berangkat dhewe wong sing dikongkon pangeran iku aku. Akhir yo ora iso Nabi, aku ora rido lah jenengan perang dhewe. Melok. Tapi ambek gremeng. Akhir takoki kancane apa-apa, ape mati. Jadi pas berangkat itu takut, tapi mau dia apa mati. Iku pangeran. Jadi oleh nerang yujadiluna ka fil haqqi ba'da ma tabayyan ka'annama yusaquna ilal mauti wa hum yanzurun. Jadi takoki apa ning ndi? Pe mati lho. Yusaquna ilal maut. Iya itu. Jadi sahabat itu lucu. Aku senang melane aku sowan aku sahabat. Makanya dalam hal ini kita harus hormat, harus cocok sama Wahabi. Wahabi itu sangat menghormati sahabat. Cuma nak dekne darani kita goblok kita wales, tapi sesuai pas one. Jadi kita ora cocok ya pas sing ora cocok, pas cocok ya cocok. Wong ora usah fanatik. Ya mana ke darani goblok ya males ben legono, tapi ora usah lebokno ati apa. Mulane nak tohat nyak muni wajib males. Tapi pas one apa? Pas. Nah, luwih ora oleh kudu sayatum misluha. Misluha itu persis apa?
Pas. Jadi pangeran, anggar pangeran cerita sosial, mungkin aku mbek sahabat. Kula nu nganti gadah jari Dadul Ansor. Mungkin termasuk satu-satunya kiai saya punya jari Dadul Ansor. Jadi sahabat yang perang Badar aku tak figuran. Apa jenis jari Dadul Ansor dari berbagai kitab. Lan aku barokah wis pantes. Ora ono hormat sahabat canom lho kaya. Kowe hormat itu paling mbok go wasilah ben. Markai. Kula mboten saking hormat, kula duwe asma'u ahli Badrin. Lengkap. Tak golek dari berbagai kitab. Jenenge sing aneh-aneh Haisam bin Taihan, sing jenenge kowe ora maling Abu Bakar Umar. Sing pomo aku jeneng sing aneh-aneh wae. Absah bin Sopo sing Abi, wis pokoke sing aneh-aneh. Tak pigur rasane. Mergo aku seneng perkara cerita iku. Wong ora seneng pas gremeng wae lho ya iku soal. Quran oleh nyritakne ya fair. Wa inna fariqam minal mu'minina la wis inna ja ono la. Inna sak temene la. Aku ya roh mat sahabat tem sing gremeng ya akeh. Pengiran dawe pengiran sing gremeng ya akeh. Oke. Jadi kiai digremengi ya Kanjeng Nabi wis nabi. Ya do derene ya mbek gremeng. Iki barang pestor nyawa le cah. Bareng ditakoki yo mangkel, apa ini lho? Apa mati? Iku jere kaan nama yusaquna ilal mauti wa hum yang durun. Ditakoki, lha apa mati ning ndi iku lho nggonku mati. Yang durun niku ningali. Dadi apa mati ning kono lho ning Badar. Tadi tanggape ning dia mati ning di kono lho ning Badar. Lah kok ora perang guys? Perang itu pedang sitok iku giliran mbek wong 10. Iso banget. Dadi nek pas ape dibacok musuh ndek gak go pedang. Sik lah nyele pedang. Wes ora kebayang. Wis gak masuk akal. Perang paling gak masuk akal. Perang Badar. Pedang ku gentenan Mas. Nah kendaraan gentenan cek lumayan. Sementing pas tarung wis go pedang. Pedangnya iku gentenan. Kok mau balik mi gentenan ora kebayang. Tapi pangeran oleh cerita ya fair. Justru itu dadi hebate sahabat. Fi hali karohatihim wa sukhtihim perang. Mane Nabi nang ngendikan ora ana wong apik kok sahabat. Mergo taat aku fi mansatina wa makrohina. Pas waktu nasat ya taat, pas waktu sing ora nyenengno taat. Mane pangeran amu nguji sahabat Ansor sudah langit infiru khifafau wasiqolan. Pas seneng ya semangat, pas ora seneng ya semangat. Bareng takok, "Lah kenapa kita tetep perang padahal gak masuk akal? Lho kita ora rido Nabi nak jenengan perang dhewean, ra iso." Ya tapi dikongkon pangeran parangi wae aku nak kira cocok ora usah melok. Mboten kula mboten rido nak jenengan mangkat dhewean. Mek lho. Meskipun gak masuk akal. Ya, terus disifati Allah ning surat Taubah, "Maka nali ahli Madinati wa man haulahum minal Arab ayyatakhallafu ar-Rasulillah wa la yarghabu bi anfusihim an nafsi." Mereka tidak akan mempertimbangkan dirinya mereka sendiri tanpa mempertimbangkan diri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Artinya mereka mengabaikan semua teori tentang keamanan mereka sendiri demi membela Rasulullah. Jenis walayah robu bi anfusihim. Mereka tidak pernah mempertimbangkan diri mereka sendiri demi mempertimbangkan Kanjeng. Jadi melok perang alasannya. Lah kok melok perang orang masuk akal. Kalau buatan ridho nak jenengan pangkat dia. Foto-foto mati aduk kula dibantu. Piye gak kodang. Tapi gremenge ya jalan. Kok kowe iki ngaji ra Mas ini ya gremeng, tapi ya ngaji. Tugale wong jejodonan, sebetino tukaran tapi anaknya tetep akeh. Dadi cerewete ya seun, kumpule ya seun. Sampai ono jame. Jam cerewet jam piro? Setengah piro? Jam piro? Cerewete jam piro? Lah aku kiai ra ngalami ngono nih. Lah kiai ape cerewet ku piye? Misale ning gudang berasa akeh gula akeh nek kiai ra ngalami lho. Sing ngalami ya latihan kiai latihan. Jam piro mulai cerewet? Bar subuh wis setengah 7. Dia sing umum. Enjing kan. Mulai rukun jam piro? Bar. Nah mulai rukun jam piro? Bar isa apa asar? Ya, udah tukaran selawase kok anake. Mergo wis profesional, ana jam tukaran. Mulane kita ora cocok, misalnya ora cocok Wahabi ya disebutno dalam hal polemik ziarah dan wasilah. Sing cocok ya nyebut. Jadi fair, apa? Lah soal kowe digoblok-goblok nomor kowe ziarah ya males ya sak kadare. Ben lega, ben ade diudun lho Mas. Tapi yo mak bab iku tok, liyane ikram sahabah kita sama dan kita harus hormat dalam tradisi yang benar.
dan fair apa? Sama anak Medina jenenge sahabat mah kabeh. Pintu paling utama kan disebut Khawqatu Abi Bakar sing dekat Babus Salam iki Mansur. Umar kan nang papan atas kabeh. Sesuai keyakinan ahli sunnah bahwa wa fadluhum fil fadli kal khilafah kan sesuai urutan khilafah. Ya kita harus hormat karena itu khasnya kita dalam menghormati sahabat. Tapi nak pasti kritik wasilah yang gremeng lah. Jenenge digremengno ya gremeng, digoblokno ya males. Ya, tapi nak faman afa sana ke nyepuro ya lu ya. Beda biasanya mari udun. Kayak muni gue contoh hal haram males kan mari mangkel, mari dendam. Ya sadok males tapi pas apa? Pas. Jadi tawarai, jadi gremeng oleh. Jadi misalnya ngaji ini gremeng oleh. Yang penting tetap berangkat. Jadi tapi sahabat itu, tapi pangeran ngendikan mulane ora ono Quran kitab suci koyok Quran. Wong iku keliru memahami Quran. Dianggap Quran mau ngendikan etika, Quran tuh enggak. Yang dingendikan ora sekedar etika, tapi kebenaran. Sahabat gremeng ya diceritakno gremeng ya. Kayak wong jejodohan iku yo asyurul nek iso ngacani sing apik, Jong. Tapi fa ingkari tumuhun nek nak gremeng ra cocok. Sanggup bae sesuatu yang kowe ra cocok iso wae apik. Terus wong lanang kabeh ben wae poligami ben disebut wa in aratum sidala zaujim. Aku ro nak kelakuanem yo kepengin istibdal karo manane. Apa itu? Jadi pangeran wis ngendikan yo fair ya. Apa? Fair. Terima kasih sudah nonton video aku yang terbaru. Jangan lupa subscribe dan tombol loncengnya ya.